وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي استركم يا أهل الباطن يا أهل النوبة يا أهل الحل والعقية. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Fajri. Iya, benar ya? Suratul Fajri. Utawi surat Fajr. Iku makkiyatun bangsa Mekah. Au madaniyatun utawa Madinah. Khilaf. Nek sing ngarani ning Mekah temurune, enek sing ngarani ning Madinah. Wahya utawi suratul Fajri iku salasun. Berarti 30 apane ayatan ayate. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal fajri walayalin ashar. Wal fajri walayalin ashar. Was syaf'i wal watar. Wal layli idha yasr. Yasriya. Hal fi dhalika qasamul lidhi hijr. Wal fajri demi waktu fajar. Fajar niku dinggahi sumpah. Waktu sing istimewa, wal fajri. Ai fajri kulli yaumin tegese fajare saben-saben dino. Fajare saben-saben dino. Wal fajri. Walaya lin asri lan demi pira-pira wengine pira 10 dino. Wengine 10 dino. Malam 10 hari, 10 dino napa Asyri Dzulhijjah tegese 10 dinone wulan Dzulhijjah. Niki malam sing istimewa. Malam sing istimewa, 10 wulan Dzulhijjah, 10 awal, awal wulan Dzulhijjah. Jadi nek wulan Dzulhijjah niku 10 sing awal sing istimewa. Nek bulan Ramadan 10 sing akhir. Makanya walayalin asrin niku ada yang menafsiri mengi 10 akhir bulan Ramadan. Nek sing disebut niki sing paling masyhur walayalin asrin niku maksudnya 10 bulan Dzulhijjah. Wal fajri walayalin asyr. Wasyafa'i lan demi pasangan. To nek mano terjemahane napa? Syaf'un niku berarti napa? Genep. Genep niku enek pasangane. Ai az-zauji tegese pasangan. Syaf'in niki kabeh makhluk niku syaf'un. Paham? Kabeh makhluk niku syaf'un, berpasang-pasang. Mesti tersusun-susun berpasang-pasang. Ora enek wasyafa'i. Wasyafa'i makhluk niku maksudnya teng mriki wonten sing nafsiri syaf'in niku al khalqu kulluhu makhluk kabeh lali ranggo pulpen al khalqu kulluhu ay zauji wal watri lan demi witir bi fathil wawi wa kasriha utawa kasrahe wawu lughatani ana lughat loro salat witir salat watru rausum ya. Salat apa? Salat angel macane. Penak ya witir. Wal watri utawa wal witri. Manane apa? Al fardu, tunggal ijen. Niki isyar, isyarah Gusti Allah. Wasyafi wal watr. Wasyafi wal watr. Wasyafi wal watr. Dadi innallaha napa?
witrun, nggih kan? Gusti Allah niku tunggal ijen. Wasyafi wal watar. Wal laili idza yasar. Wal laili lan demi wengi idza yasar ing dalem nalikane mlaku apa lail mlaku bengi. Nek manut asline yasrin ku mlaku wengi, wengi mlaku wengi ya sebagai perjalanan malam waktu malam niku lho. Ai mukbilan, makane tafsirane murote yasri. Nek manut asline lughat yasri, yasri kan manane asra saro yasrin nggih kan. Kan mlaku bengi. Saro yasri sirayatan nggih kan. Subhanalladzi asra. Isra kan bengi. Mukbilan. Mukbilan hale madhep. Hale madhep. Wengi madhep. Berarti masuk malam. Wa mudbiran lan hale mungkur. Mungkur niku berarti enteke wengi. Niku jenenge yasri. Mlakune wengi niku ya madhep karo mungkur, perjalanan mulai maghrib sampai subuh. Wal laili idza yasr. Wal laili idza yasr. Hal fi dzalika qasamul lidzi fijr. Hal fi dzalika ana ta iku ing dalem mengkono-mengkono qasam. Bukankah dalam sumpah itu hal fi dzalika al qasami tegese qasam sumpah wal fajri qasamun utawi sumpah, bukankah dalam itu ada sumpah? Gusti Allah ini apa menunjukkan ada sesuatu sing dahsyat ngono. Hal fi dzalika qasamun lidhi hijr, sing iso merasakan dahsyate sumpah-sumpah niki sapa? Lidhi hijr, keduene wong kang anduweni akal, akal sing sampurno. Sesuatu kok digawe sumpah ning Gusti Allah niku ada istimewa. Makanya wong solihin niku biasanya 10 Dzulhijjah awal niku mesti napa wonten amalan-amalan tambahan ya kan, ibadah. Walayalin asri hal fidal wal fajri, termasuk wal fajri. Tak ceritani istimewane wal fajri. Niki sumpah istimewa lidhi hijr. Teng kitab Ibris, dudu Ibrise Mbah Mustafa Bisri, endi Mbah? Mbah sapa Bisri Mustafa dudu? Ibrise murite Syed Abdul Aziz Ad-Dabbah niku tentang terjemah utawa biografi lah dari berbagai sisi dawuh-dawuhe Syed Abdul Aziz Ad-Dabbah niku min kibaril auliya teng Maroko Al-Hasani. Didawuhne kurang luwih ngeten. Dadi waktu niku istimewa niku banyak sekali waktu istimewa niku mergo enek hubungane karo kejadiane saat Kanjeng Nabi. Termasuk wonten waktu istimewa niku sing niku selalu digunakan untuk perkumpulan para aulia ahli diwan. Nek teng mriku ditemen. Wali ahli diwan niku wis wae alam niku pokoke sing tukang bahas umat e Kanjeng Nabi lah. Ya dewan, nah, dewan kan bahas rakyat nggih kan. Ahli diwan. Tingkatane wali ahli diwan. Niku berkumpul, selalu berkumpul setiap hari. Niku kumpulnya tempatnya teng pundi? Dadi wali ahli diwan sak donya sing tingkatane wis ahli diwan niku bendino niku kumpul teng Mekah. Teng Mekah teng pundi? Teng napa? Teng sandinge Ghoru Khira. Gua Khira sing digawe napa? Digawe Kanjeng Nabi napa? Tahannus ibadah sak durunge nubuwah nggih kan. Niku teng mriku kumpul. Tiap. Lah kumpule kapan? Lah niki sing mulai. Kumpule niku napa? Kumpule niku kubailal fajri. Mendekati fajar. Krono napa? Kanjeng Nabi niku lahir kubailal fajri. Istimewa waktu niku menjadi istimewa krono ada kaitannya dengan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sadurunge fajar nih, kubailal fajri. Lah niku
sampean kok ndonga pas wayahe niku do kumpul niku mandi mujarab nek cara teng kitab pripun niki kula mboten pernah menemukan teng kitab liyane niku. Jadi niki beda ya dengan kube dengan sulusulail akhir. Nek sulusulail akhir kan memang atine lah kolbul lail niku kan sulusulail sing akhir iki kan. Makanya nek didhawuhne teng kitab sampean nek pengen mandi kumpulkan tiga hati. Engko sampean dongane mandi. Napa? Kolbul lail berarti sulusulail sing akhir. Qalbul Quran sampean maca Quran. Qalbul Quran iku surat Yasin. Nggih kan? Terus nek mboten salah dawe Qalbul Ayyam dina Jumat. Dadi dina Jumat sulusul sing akhir sampean entuk hajat bengi-bengi sulusul sing akhir maca Yasin pas Qalbul Lail berarti sulusul lail sing akhir. Terus tiga niku kumpulkan di hati kamu dalam kalbu kamu sampean maca sing fokus karo nyuwun ning Gusti Allah niku insyaallah mujarab niku lho kurang luwih dawuh ulama ngoten kabeh kuwi enek atine paham atine lail niku sulusul lail sepertiga sing akhir. Lah kenapa sepertiga sing akhir? Ya karena Kanjeng Nabi lahir niku sulusul lail sing akhir paham ya? Berkah niku mergo enek hubungane karo Kanjeng Nabi. Orang enak berkah sing orang enak hubungannya karo Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sama sekali ndak ada, ndak mungkin ada berkah turun pada kita, pada menungso, pada makhluk tanpa melalui pintu wasitoe Kanjeng Nabi niku hayata. Hasya wa kalla. Ndak mungkin. Paham ya? Wonten Qalbul Quran surat Yasin. Disebut Qalbul Quran. Makanya surat Yasin sepisan niku padha karo sampean khatam Quran ping 10 wa fi riwayatin ping 11. Pisan Yasin sampean padha karo khataman Quran ping 10. Makanya biasanya kan yasinan, ngirim wong mati yasinan. Soalnya gampang, cepet wis entuk 10 khataman. Wonten Qalbul Lail, Qalbul Quran, wonten Qalbul Ayyam. Qalbul Ayyam niku sing dianggap Qalbul Ayyam dina Jumat. Pun nggih. Lah, tak critani malih wae sing masalah ahlu diwan. Niku nggih entuk sampean tiap hari sulusul lail, niku ya tetep mandi. Krono niku memang waktu sing betul-betul mustajab. Gusti Allah mbuka rahmat gede banget. Tapi niki sing kula badhe kula critani niku sing bukan sing tiap hari. Tapi sing hubungannya kalih kumpulin napa wali-wali ahli diwan teng Guwa Hira, teng sampinge Guwa Hira, teng ngarepe napa teng cedheke Guwa Hira. Niki nek dawuhe Said Abdul Aziz teng kitab Ibris niku kurang lebih. Jadi angger ning kono agek do kumpul, pas di sana kumpul, kok sampean donga? Dongamu mustajab. Paham? Lah, kumpule ning kono iku qoblal, apa qubailal? Qubailal fajri. Lah qubailal fajrine kono iku ya subuhe kono jam piro ngoten lho. Diitung carane ngoten. Nek teng mriku teng kitab dicontone perbandingan waktu. Pundi? Waktu Maroko dengan waktu Arab. Waktu Maroko dengan Arab yang berikut contoh ini perbandingannya. Dan ini awal dewi kan malah luweh mundur nggih, luweh. Langit yahene ngene iki lho kira-kira. Dadi cara mamane katakanlah subuh biasanya piro? Jam 4:30 lah katakan ya. 4:30 atau jam 4:15. Sebenarnya penak lih ngitung lah ya. Katakanlah subuh itu 4:30. Berarti Qubailal Fajr itu dianggap katakanlah mulai jam 4 lah ya. Jam 4 subuh itu mulai Qubailal Fajri. Itu wayahe katakanlah wali diwan sak donya niku do kumpul. Tiap malam niku. Tiap malam. Lah Mekah niku kalih Indonesia selisihnya 4 jam. Dihitung mawon. Berarti jam piro? Mamane jam 4, jam patang jam berarti jam 8. Kira-kira mulai jam 8, kira-kira. Mulai jam 8 ya karek sampai subuh jam piro? Niki wayahe wali-wali ngoten niku do kumpul. Ndonga. Alhamdulillah awake dhewe pas ngaji terus nggih kan. Makane
ning ati karo karo harapane diadepne ning Gusti Allah. Harapane. Pase persis ya kudune nek pengen roh ya apa? Golek informasi. Sane kan nonton niku lho teng napa niku? Sane media sosial niku lho napa? Kan enak sing live niku lho. Arab kan ketok subuh jam berapa kan ketok. Ya supaya sebelum subuh niku lah, sebelum subuh niku wonten mendekati sebelum subuh niku wali-wali ahli dewan do kumpul niku nek ngepasi awake dhewe ndonga niku pas napa napa mustajab mustajab sampeyan gak percaya sampeyan jajalan sampeyan jajalan sampeyan duwe apa masalah apa kok ngepas ning ndongane kira-kira ngepas ning ngene ndonga sing metenteng niku jenenge wal fajri enek hubungane kalih lahire Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi niku lahir Qubail al fajri Bil Fadri sampai nopo jenenge proses sampai selesaine kabeh sampai sak batiye cara jawane iku setelah fajar. Makanya wonten riwayat sing Qubail Fadri wonten sing lewat sing Ba'dal Fadri. Iku nek cara Said Abdul Aziz ya prosesi mulaine Qubail Fadri. Tapi selesai tuntas rampung sampai sak nganune napa? Kaya cara wong niku batih napa-napa niku jenenge niku sampai sausi fajar. Makanya niku waktu tekak saat niki, niku waktu sing istimewa. Bar subuh niku kono jo turu niku mergane nggih. Niku barokah ngoten niku. Bar subuh kok turu fakir-fakir. Bar subuh kok turu niku fakir. Umpamane ora fakir niku nek cara teng kitabe sapa? Habib Zain Smith. Umpamane ora fakir ora berkah rezekine. Lah, apa ora kepengin sampean? Pengen berkah apa orang rezeki nih. Jadi bersubuh niku iso nyebab nih fakir. Umpamane dawe kurang lebih dawe lama ngoten nih. Bersubuh turun turu bersubuh. Umpamane orang fakir. Enek uang duwe akeh kok tapi turah turu bersubuh. Ojo kebujuk. Iku ke duwe orang berkah. Bondo orang berkah. Iku dawe lama loh ya. Aku kan rayor podoron arwo ya. Wedi kan kelasnya uang awam. Tapi sing jelas dawe lama kurang lebih ngoten nih. Jangan tertipu dengan wong sing turu-turu bar subuh tapi ketok kok duwe akeh lah jare bar subuh turu bar subuh gak fakir. Tapi kok duwe akeh? Aja tertipu. Jangan tertipu terus kepengen turu bar subuh maksudnya. Karena niku nuduh ning bondone mboten berkah. Niku nek teng kitab. Aku mek cerita ning kitab lo ya. Makanya umat Kanjeng Nabi niku diparingi berkah ning Gusti Allah fi bukuri. Ha, ini kan. Jadi bukur niku fajar sampai metu seringin niku jenis bukur niku waktu sing berkah saya itu niku dau apa hadisnya kan nonton teng jimsot nih jamak sogen. Jadi umat Kanjeng Nabi niku diberkahi teng bukure waktu bukur niku fajar sampai entae napa subuh berarti sampai metu nih seringin paham ke? Wal fajri walayalin ashar. Pokok angger digawe sumpah niku mesti ada sesuatu ngoten. Gusti Allah kok nggawe sumpah wal fajri walayal asrin wasyafi. Niku pasti ada sesuatu. Makane hal fi dzalika qasamul lidhi hijr. Lidhi hijr. Sing paham kaagungane niku teng pundi ulama. Makane AWD berusaha maca kitabe para ulama. Alam taro ailatu adzabunna wajabul qasami utahe jawabe sumpah iku mahdhufun. Iku mahdhufun kang den buang. Ailatu adzabuna tegese yekti bakal den siksa temen sapa sira kabeh ya kufaru Makkah. Niki jawabe sumpah. Panggah ngeyel latu adzabuna. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi'ad. Alam taro. Ana to ai akhbirni. Ngeten, alam taro. Ana to orang ngerti sapa sih? Ora ningali sira, tak alam tegese ngerti sira ya sayyidana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaifa ing kaya hale kaya apa? Atau kaifa hale kaya apa fa'ala agawi. Sapa rebuka pangeran sira bi'adin. Bi'adin bi'adin kelawan napa jenenge? Bi'adin ing uta tetemu kelawan kaum 'ad. Apa yang diperbuat Gusti Allah terhadap kaum 'Ad? Kaum 'Ad niku maksudnya sapa? Irom rupane kabilah Irom. Ya ta Irom iku Adun, 'Ad al-ula. Enek kaum 'Ad sing pertama, enek kaum 'Ad sing kedua.
Fa iramu mengko te lafat iram iku atfu bayanin atof bayan au badalun utawa dadi badal. Badale kul mingkul. Pokok atof bayan ya kena badal. Wa muni alan den cegah apa surfu. Den cegah apa surfu tanwin, tanwine iram lil alamiyati krana alamiah. Apa niku? Masa wa taknif, taknis ngeten ya. Tak ya. Wa taknis lan taknis ngene kula tulisane taknif. Taknif iku dzatil imadi. Dzatil imadi kang andweni pira-pira postur kang dhukur, imat. Imat iku manusane asline napa? Saka. Saka niku kan dhukur. Lah wong iram niku dhukur. Posture jangkung dhukur-dhukur banget. Etuli tegese dawa. Kana ana apa tulul tawili? Tulut tawili. Dawane wong kang dawa minhum saking kaum iram iku arba'atu mi'ati dhira'in. 400 hasta dhira. Dhira niku pucuk driji sampai sikut niku jenenge dhira. Cara fikih sing ning tanwin kulub niku 48 cm. Satu dhira niku 48 cm. Kali 400. tapi niki pendapat niki tasih mukhtalaf nggih. Soale napa? Nek cara niki teng sawi kula wacane. Cara sing ngapi? Onten hadis sing sahih bahwa innallaha khalaqa Adam tuluhu situna dhira'an. Gusti Allah itu menciptakan Nabi Adam panjangnya berapa? 60 dhira'. 60 hasta. Nek satu hasta 48 cm dengan versi itu ya berarti kurang lebih berapa? Ya pokoknya meh setengah kilo lah. Oke, meh setengah meter satu dhira itu. Berarti 60 berarti sekitar 30 meter lah. Nabi Adam itu tingginya sekitar 30 meter. Dhuwur mboten kan dhuwur ya. Fil hawa, falam yazal al khalqu yanqusuna ilal an. Terus setelah Nabi Adam semakin kecil sampai saiki. Niku hadise riwayate sahih. Makane riwayat sing kaum napa? At niku sampai 400 meter niku rodok janggal. Soalnya Nabi Adam niku hadisnya jelas Nabi Adam diciptakan berapa? 60 dhira. 60 dhira. 60 dhira. Lah niki wonten sing versine sing versine Imam Qotadah kaum at niku dukure isna asyara dhira'an 12 dhira. Nah niki rada nggih rada member soalé ora apa ora muskil kali hadis niku wau. Dukur lah sing jelas wonge dukur-dukur. Gede-gede. Alati rupane qabilah iram lam yukhlaq. Kang lam yukhlaq kang ora den dadekaken apa misluha sepadane alati fil biladi ing dalem pira-pira ing dalem pira-pira negara daerah tidak diciptakan wong sing seperti itu apa fi batshihim ing dalem kerase keras nek ngukum pol niku jenenge batsun fi batshihim ing dalem bangete natrapi bangete ngukume irom niku wa quwwatihim lan ing dalem kuwate dadi memang kekuatane kuat banget diciptakan Gusti Allah makhluk sing kuat-kuat menungso sing kuat-kuat niku kaum irom niki wa samuda artine niku kan mikir apa kamu tidak ngerti apa yang diperbuat Allah mereka kan disiksa dihancurkan padahal gedene kuate kaya ngono. Wa samuda niki kan kanggo menyentuh hati kita. Lah kowe iki piye kekuatanmu sepiro ya kan. Aja kemlelet. Kaum ati ku sing gedene kaya ngono kuate kaya ngono dihancurne ning Gusti Allah. Wa samuda. Wa samuda lan kaum Samud. Kaum Samud. Alladzina rupane wong akeh jabu. Kang padha napa megot sapa aladzin kok megot napa padha nggih qatau megot as-sukhra ing watu gedhe jam usukhratin tegese iku dadi jamae lafadz sukhra wattakhadzuha lan padha ngalap sapa sapa niku wau
samet ha ing sokroh buyutan ing dadi umah. Dadi watu gede-gede niku diukir, digerong terus dadi umah. Niku perbuatane keahliane kaum Samud. Padahal dhisik durung enek kanu ya. Dongkrak napa niku niku. Kok iso? Nggih, wallah alam. Niku keahlian bil wadi ing dalam jurang, ae wadil qura. Nek gawe omah niku mboten nata bata, tapi watu gede-gede ngoten niku. Diukir, digerong. Wadil qura. Sanika tasih wonten situs-situs e. Peninggalane kados gunung-gunung nek mboten salah kula nate maca niku gunung-gunung sing napa dianggap itu sebagai peninggalan kaum Samud. Gunung-gunung dibolong-bolong, gunung watu ngoten lho. Digerong-gerong dadi omah-omah pirang-pirang. fil bilati fa aksaru wa fir'auna lan ing fir'on wadil qura tegese jurange desa wa fir'auna lan ing fir'on dil autadi kang kang napa dil autadi kang anduweni pira-pira cagak autat niku ya cagak lah kana kang ono kana ono sopo fir'on iku yatidu nggawe utawa masang cagak sopo fir'on arba'ata otadin ing papat pira-pira cagak yasudu kang ngencang sopo fir'on ilaiha maring arba'ah yadai ing tangan loro warijlai man lan sikil lorone wong yu'adzibu kang niksa sopo fir'on hu ing man. Jadi cagak papat niku tempat eksekusi niksa wong. Sikile dikencang cagak sik. Tangane kencang cagak terus di terserah Fir'aun ape dikapak-kapakne. Kejeme pol, artine Fir'aun niku wong saking kejeme. Nek kaum Samud niku pinter. Pinter nggawe bangunan. Sampai napa? Nek kaum Ad niku kuat, gede-gede kuat-kuat. Niku kabeh apa yang diperbuat Gusti Allah kepada mereka. Faaksaru nuli ngekehaken alladzina rupane akeh togo kang padha lacut sapa alladzin tajabbaru tegese gumedhe murba meseso sapa alladzin fil bilati dalam pira-pira negara faaksaru nuli ngekehaken sapa alladzin fiha ing dalam bilat alfasada ing kerusakan alqatla tegese mateni wa ghairu lan saliyane qatl akhire apa fasabba alaihim rabbuka sautu adzab fasobba nuli ngesoaken sapa Allah alaihim ing atase fasobba nuli ngesoaken sapa Allah alaihim ing atase aladin sapa rebuka pangeran sira sauta adzabin ing maceme siksa siksa sing berbeda-beda dengan berbagai macamnya sauta adzabin ing maceme siksa kaum Ad dihancurkan nganggo angin sing banget kaya biring sor-sorin ini kan sing sampai iso jebol apa sak umah sak nopone katut kabeh dadi sam nek betul salah nek teng keterangan niku sampai angin niku mlebu cangkem iso mbrodol njerone isine niku Gusti Allah nek kadung apa godhong nih ngoten niku niku kaum Ad. Nek kaum Samud niku napa? Anggo petake Jibril, bengoke Jibril mate kabeh. Fir'aun di napa? Dikeremne. Mati kabeh. Niku jenenge fasadba alaihim rabbuka sauta adzab. Inna rabbaka. Dadi ayat ngeten iki nduduhne agunge Kanjeng Nabi karo umat Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Betapa umat Kanjeng Nabi niku diwelasi Gusti Allah. Digawe contoh-contoh dhisik sadurunge diciptakan niku digawe contoh dhisik paham ya sadurunge dikongkon untuk mengarungi kehidupan sing niki adalah ujian sadurunge kon ujian ibaratnya apik ujian sadurunge kongkon ujian dine contoh wong sing gagal ujian dine contoh sik kaum Ad kaum Samud niki nek cara ulama niki ndutuh ngeten niki rahmate Gusti Allah teng umate Kanjeng Nabi. Jadi mesti ini contoh, kue kan tiga umat sing terakhir. Hati-hati loh ning dunyo. Ojo koyok iko contoh nih. Kan saking welase.
Beda sing kumat dhisik. Urung patah enek contone, nggih kan? Dia berusaha ngene ternyata malah kena adab, ya kan? Nah niku rahmate Gusti Allah ning umat Kanjeng Nabi. Ngeten iki kita merasakan betapa Gusti Allah niku welas teng awake dhewe. Fasabba alaihim rabbuka sauta adab. Inna rabbaka setuhune pangeran sira iku labil mirsad. Yektine ngawasi. Ngawasi. Ya rawa yasma. Mirsani mendengar niku jeneng ngawasi, paham ya? Ngawasi. Yarsudu tegese ngawasi. Ya nek manut asline apa yarsudu niku mengintai. Nah. Artinya Gusti Allah niku mirsani, mendengar, ngawasi a'malal ibadi ing pira-pira ngamale kawula. Nek makna nek mirsad niku asline mak, isim makan, tempat lah, tempat. Tapi ya orang ngoten niku pokoke intine Gusti Allah niku ngawasi. Inna rabbaka labil mirsad. Fala yafutu mengko ora bisa ngepotaken hu ing Gusti Allah minha saking a'malul ibad apa syai'un swiji-wiji. Tidak ada sing bisa menggagalkan Gusti Allah. Liyujaziyahum supaya uta krana arayan tembales sapa Allah hum ing ibad alaiha ing atase amal. Artinya orang enak sing iso lepas amal-amal sing iso lepas sangka pengawasane Gusti Allah niku la yafutuhu. Liyujaziyahum alaiha. Nek manut murote la yafutu ora iso ucul ngoten ya kene. Liyujaziyahum napa jenenge krana arayan tembales sapa Allah hum ing ibad alaiha ing atase amal. Inna rabbaka labil mirsad. Inna rabbaka labil mirsad. Diintai, kita itu diawasi Gusti Allah. Fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu. Fa ammal insanu anapun utawi menungso sing kafir. Iku idza mabtalahu ing dalem nalikane nyoba sapa kefailan hu ing ingsan ikhtabarahu tegese nyoba sapa ing ingsan sapa rubu pangerane ingsan menungso niku nek kufur nek dicoba Gusti Allah dicoba piye fa akramahu nuli mulyaaken utawa paring kajem paring kaloman lah paring kaloman paring mulyaaken sapa Allah sapa rubu ing ingsan bil mali kelawan bondo wa ghairilan sakliyane bondo nek diparingi bondo akeh sampean delokan paring bondo niku ibtila bahasane nganggo ibtala niku ujian wa ghairihi lan saliyane mal utawa jabatan utawa liyane wa na'amahu lan paring nikmat sapa Allahu ing ingsan diparingi nikmat fayaqulu mongko ngucap fayaqulu mongko bakal ngucap sapa ingsan robbi akraman Robbi utawi pangeran ingsun iku akromani. Mulyaaken sapa Robbi ingsun. Wah, aku dimulyakake pangeran. Padahal dia kufur. Karena salah menilai. Dadi mulya niku dianggap dari sisi napa materi dan duniawi. Wa amma idza wa amma idza amma batalahu anapun ing dalem nalikane nguji sapa Rabbuhu ing ingsan. Diuji piye? Dadi padha-padha ujian. Quran niku fakir utawa sugih niku padha-padha ujian, paham ya? Ibtala. Faqadara nuli ngrupekaken sapa Rabbu, ayyadhiyaqo. Alaihi ing ngatasé napa? Ingsan. Rizqahu ing rezekine ingsan. Diuji fakir. Nek ning ngarep diuji sugih. Diuji nikmat. Fayaqulu. Fayaqulu mongko bakal ngucap. Mongko bakal ngucap. Sopo ingsan ngucapnya ngeten Robbi ahanan. Nek dianggap nek pas gak duwe duit dianggap Gusti Allah sedang napa merendahkan dia. Robbi utawi pangeran ingsun iku ahanan ngasoraken sapa Robbi ing ingsun. Ngasoraken sapa Robbi ing ingsun. Ngasoraken sapa Robbi ing ingsun, ngasoraken sapa Robbi ing ingsun. Niki sifate wong kafir. Deling-eling wong kafir niku standare adalah napa? Duniawi. Jadi mulya karo ino standare adalah duniawi. Nek sugih dianggap itu kemuliaan sangka Gusti Allah. Nek pas ganti duit fakir dianggap niku ahanan hina.
fayaqulu rabbi ahanan. Nah wedi kan boten. Wong sugih ya iso mulya, wong fakir ya iso mulya. Wong sedih ya iso ino, wong fakir ya iso ino, tergantung ketakwaane ning Gusti Allah. Niki awake dhewe. Fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman. Wa amma idza mabtalahu fa qadara 'alaihi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan. Kalla bal la yukrimunal yatim. Kalla bal la yukrimunal yatim, wallahu a'lam.